Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Pilihan lagi. Oh sekolah. Karena sing lah ndi tangi ta. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du faqala al-muallifu al-habib Abdullah bin Husain bin Tahir Ba'alawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Qal faslon utawi iki ku fasal suci. Yajibu wajib ala kulli mukallafin ing atase saben mukallaf. Ada ujami ima napa apa nindakake nglampahi nggih sakabehane perkara aujaba kang wajibaken hu ing ma Allahu sapa Allah alaihi ngatasé kullu mukallaf wa yajibulan wajib alaihi ing ngatasé wong ing ngatasé mukallaf an yuaddiya apa yen to nindakake nggih apa yen to nindakake hu ing jami'i ma aujabahullahu ta'ala alaih alama ing atase perkara amara kang perintah hu ing napa jenenge kullu mukallaf Allahu sapa Allah bihi kelawan ma minal ityani bayane sangka nglampahi ya nekani biarkanihi kelawan pira-pira rukune kelawan pira-pira rukune perkara sing diwajibke wau wa syurutihi lan pira-pira syarate wa yajtanibu lan ninggalake wa yajtanibu lan ninggalake sapa mukallaf mubtilatihi ing pira-pira perkara kang mbatalaken perkara sing napa wajib wau. Lah niki beliau Kiai Habib Abdullah Ba'alawi niki menjelaskan bahwa setiap orang mukallaf itu wajib melakukan semua sesuatu yang diwajibkan Allah Subhanahu wa ta'ala untuk orang itu. Jadi nak salat ya wajib nglakoni salat, nek kon poso ya wajib nglakoni poso. Jadi kabeh sing diwajibno Gusti Allah niku kedah dilampahi, harus dilampahi. Begitu pula nggih wajib ngelampahi sesuai dengan apa yang diperintahkan. Okay. Harus melakukan rukun-rukune, harus melakukan syarat-syarate, harus meninggalkan hal-hal yang membatalkan perkara niku. Ya, niku harus. Jadi napa misal kayak salat ya, salat. Kita wajib salat. Salat orang gerak-gerak salat ora. Tapi harus ngelakoni rukune, harus ngelakoni syarat-syarate, memenuhi syarate, harus ninggalno hal-hal yang membatalkan salat iku wau dan perkara-perkara yang lain. Wa yajibu lan wajib alaihi ngatasé kullu mukallaf amruman apa merintah wong ro'a kang ngeti sapa kullu mukallaf hu eng sapa wong kang mukalaf iku mau amruman sapa apa merintah wong ro'a kang ningali sapa kul mukallaf bu eng man tarika syai'en eng ninggal ngeti-ngeti ninggal napa jenenge ninggal suci perkara minha saking perkara saking rukun-rukun syarat-syarat iku ya. Au ya'ti biha utawa nekani sapa man niku wau biha kelawan rukun-rukun syarat-syarat ala ghairi wajhiha ing atase saliyane wajahe saliyane aturane utawa wajahe ya carane rukun-rukun syarat-syarat. Ada teman-teman yang lain mau nambah lagi.
Wajibulan wajib alaihi ngatasé kulli mukallaf qahruhu apa meksa wong mau sing ninggalno sesuatu itu ya ala dzalika ing ngatasé mengkono kang tinutur ya sesuatu sing wajib niku ing qadara nalikane mampu sapa man alaihi ngatasé alaihi ngatasé qahr nggih meksa wa illa lan lamun ora fayajibu mongko wajib alaihi ngatasé kullu mukallaf al inkaru apa ingkar bi qalbihi kelawan atine kullu mukallaf in ajaza lamun ora mampu anil qahri saking meksa wal amri lan merintah. Bisa menambahkan jawabannya Bu karena Pak Asri. Wa dzalika lan utawi mengkono ingkar bi qalbihi adhaful imani iku lemah-lemah iman. Ai aqalluma yalzamu ai aqalluma tegese sithik-sithike perkara yalzamu kang wajib al insanu apa insan in apa Apakah prinsipnya sama seperti itu? yalzamu kang wajib apa ma al insana ing manusa indal ajzi nalikane ora mampu. Jadi selain harus melakukan kewajiban-kewajiban yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala tadi, nggih, seorang mukallaf iku juga harus wajib hukumnya. Wajib ketika melihat ada orang lain meninggalkan kewajiban-kewajiban, ya. Meninggalkan kewajiban-kewajiban ini wajib hukumnya memerintahkan untuk melakukan itu. Ya. Utawa nglakoni tapi kok ngelakoni tapi kok enggak sesuai dengan syaratnya, enggak sesuai dengan rukunnya, maka hukumnya adalah wajib napa ngelengke ya, hukumnya wajib ngelengke. Nanti dengan catatan ya, dengan catatan iku nek gak ono mafsadah sing luwih gedhe, misal kok iku sampean ora kenal terus ujug-ujug ngelingno kok malahan gawe geger misalkan menurut ta namune sering ya. Napa misal sampean merintah kok malahan tambah geger misalkan ya nek koyo ngono kuwi sok gak usah nggih ya. Jadi dengan catatan koyo ngono, dengan catatan napa tidak ada hal-hal sing luweh mungkar daripada itu ya. Atau kalau tidak ya minimal nggih, minimal ngingkar bil qalbi. Jadi ngingkari kelawan atine. Gusti kula mboten rela jenengan dimaksiati koyo ngene iki. Ya, Gusti kula mboten rela ana wong ninggal salat, ana wong ninggal poso. Nah, iku minimal ingkar koyo ngono. Nggih. Terus begitu pula ya, nek seorang mukallaf tadi ketika melihat orang lain tidak melakukan kewajiban atau melakukan kewajiban tapi tidak sesuai dengan caranya, ya. Kok bisa memaksa dengan kebijakannya atau dengan ya kekuatannya misalkan, nah, maka wajib ngelakoni itu. Jadi wajib memaksa. Contohnya ini memaksa ini ranahnya lebih sempit lagi ya. Contohnya misal saya sebagai orang tua, terus ono anak ya, ono salah si anak gak ngelakoni sholat, maka kayak gini saya bisa memaksa. Nah, terus saya sebagai guru atau sebagai guru atau sebagai pengasuh pondok misalkan ono santri gak ngelakoni sholat misalkan, saya bisa memaksa. Lagi al-qahr kayak gini ini ranahnya ke yang memang mempunyai kekuasaan ya. Terus misal ada kalau di ranah kepemerintahan, di ranah kepemerintahan sampean jadi bupati misalkan. Nah, ini bisa bikin tanda tangan diskotik tutup. Nah, maka ya harus melakukan itu. Jadi qahr itu di situ ya. Tidak semuanya wajib melakukan qahr. Nggih. Ya, tidak semua wajib melakukan. Bahkan amar pun memerintahkan saja itu tidak semuanya wajib ya. Nah, dengan catatan tadi tidak ada kemadharatan atau kemungkaran yang lebih besar. Nah, kalau ada kemungkaran yang lebih besar maka ya jangan. Misal contohnya sampean bukan bupati, bukan camat, bukan kepala desa. Nah, nggak bisa bikin kebijakan. Terus akhirnya
ya rame-rame ngeruduk. Ya, ngeruduk napa tempat maksiat. Nah, kayak gini kan rawan jadi gegeran, rawan jadi tukaran antara satu dengan yang lain. Bahkan rawan napa tumpah darah. Nah, kayak gini wis ini bukan ranahmu. Jadi kita harus mengukur diri sendiri. Ini ranah kita di mana? Ya, ranah kita di mana? Ya. Kalau ranah kita di yang kohar, ya kohar. Kalau ranah kita di amar, ya amar. Ranah kita tidak bisa kohar, tidak bisa amar, ya cukup kita ingkar di dalam hati. Yang terakhir pokoknya jangan sampai tidak ingkar di dalam hati. Ini paling penting ini. Yeah. Apa jenenge mengingkari dalam hati ini wajib hukumnya. Tapi ketika misal puasa-puasa kayak gini ya, lihat ada orang laki-laki yo sehat, ya bukan musafir, ya. Napa jenenge mangan. Itu ini sampean apa ngelingno kan ra mungkin ya, pengelingno. Wajib poso iki. Ya malah geger sampean. Ya, malah ngejak geger ning kono. Carane piye? Ingkar ning ati. Ya Allah, kula boten ridho niki wonten sing maksiat, kula boten setuju kalih niki. Kula boten cocok kalih niki. Nah, niku carane nggih. Wa dzalika adhaful iman. La ingkar dengan hati itulah paling lemah-lemahnya iman. Ya, dalam arti napa? Aqallu ma yalzamul insan indal ajzi. Jadi sesuatu sing wajib dilakoni nek ora iso lapo-lapo wae. Ya minimal ning ati niki ngingkari. Wajibulan wajib tarku jami'il muharramati apa ninggal sakabehane perkara kang diharamake. Wa nahyu murtaqibiha lan nglarang wong kang nglampahi muharramat. Wa man lan nyegah wong sing napa jenenge nyegah wong kang nglakoni muharramat niku kohron kelawan meksa nggih kelawan napa rada meksa nggih rada ana tekanan nggih minha saking al muharramat in qadara lamun mampu sapa wong mukallaf alaihi ngatasé nglakoni niku wau. Itu yang pertama ya. Artinya kurikulum merdeka wa illa lan lamun ora wajib mongko wajib alaihi ngatasé kul mukallaf an yungkira apa yen to yang ngingkari sapa kul mukallaf dalika ing mengkono napa nglakoni keharaman niku wau biqalbihi nggih biqalbihi kelawan napa atine. Lah iku mau sing wajib yang ngono kuwi, sing haram yang ngono. Kok nglakoni keharaman maka ana wong ninggalno kewajiban. Maka tadi prosesnya gitu. Nek iso merintah ya merintah, nek iso meksa napa nglakoni ya meksa nglakoni. Nggih, ana qahar. Nah iso, nah ora iso iku mau, maka bagaimana? Maka adalah ngingkar dengan hati. Nah, begitu pula kanggo sing keharaman. Kalau ada orang melakukan keharaman, kalau sampean ngerti, nek iso nglarang ya nglarang, nek iso nyegah dengan cara apa dipaksa ya dipaksa. Misal sampean dadi wong tua ya, sampean dadi wong tua ana anake nglakoni perkara sing haram, ya langsung gebuk misalkan ya. Iku oleh ora apa-apa ya. Ya utawa ya gebuk tapi gebuk sing mboten sampai nglarani ya. Ya, sing didik ya, litakdib untuk mendidik. Nah, sehingga anak ini bisa napa meninggalkan perkara keharaman niku mau. Nah, nek ora iso nglarang, ora iso mencegah dengan cara kekuasaane iku mau. Contohnya kekuasaan tadi tanda tangan untuk pejabat itu misalkan ya. Nah, maka bagaimana wajib mengingkari dengan hati. Paham? Yes. Wadhalika adhaful iman juga. Iku iman sing paling lemah kaya ngono kuwi karena ra iso lapo-lapo. Wa mufaraqatu maudhi'il maksiati lan wajib apa ninggalake panggonane maksiat. Ya. Jadi kok misal ndelalah ana si fulan iki manggon ning tempat sing kono maksiat ae.
ya kanca-kancane ahli maksiat, ya tangga-tanggane ahli maksiat, maka wajib hukume ninggalno napa? Ninggalno panggonan maksiat. Utawa misal sampean ya duwe kanca-kanca sing gene maksiat ae, ya niku harus ditinggalkan, teman-teman, seperti itu. Ya, utawa ya di circle pertemanan itu perlu dibatasi, nggih. Ya, aja sampai kekancan kecuali dengan kekancan sing apik, kanca sing apik. Ya. Nah, kekancane ambek wong sing ahli maksiat, maka ya melok dadi ahli maksiat. Ya. Nah, ini harus ninggalno tempat maksiat, harus ninggalkan. Ya. Karena diapa-apakno iki suwe-suwe ya katut. Nggih, suwe-suwe katut. Senajan sampean kuat misalkan ya iso-iso wae katut. Yang namanya as-sahib, sahib, kanca iku ngeret, nggih. Wal haramu lan utawi perkara kang haram ma tawaada, ma iku perkara tawaada kang napa jenenge ngancem. Allahu sapa Allah murtakibaha ing wong kang nglampahi, wong kang nglakoni keharaman bil iqabi kelawan siksaan. Wa wa'adalan janjeni sapa Gusti Allah tarikahu ing wong kang napa ninggalke keharaman bisawabi kelawan ganjaran. Bil iqabi mau kelawan apa mau? Kelawan siksaan ya. Hah? Aku mau mana piye? Ya siksaan ya. Wa ada lan napa janjeni ya sapa Gusti Allah tarikahu ing wong kang ninggal keharaman bisawabi kelawan ganjaran. Jadi haram iku apa definisi haram? Ya sesuatu yang iki Gusti Allah mengancam wong sing nglakoni iku mau dengan siksaan. Jadi nek dilakoni niki wonten siksaane, nek ditinggal ana ganjarane. Ya iki balikane wajib. Nah wajib pripun? Wajib iku sesuatu yang nek dilakoni untuk ganjaran, nek ditinggal untuk dosa atau untuk ana hukumane, ana iqabe, siksaane. Nggih. Faslun utawi iki iku fasal suci. Faminal wajibi mongko iku setengah saking perkara kang wajib khamsu shalawatin utawi 5 pira-pira salat fil yaumi ing dalem sedina wal lailati lan suwengi. Ya. Jadi diantara perkara sing wajib adalah sholat 5 waktu sehari semalam. Apa wae iku? Siji az-zuhru. Ya, utawi sing 5 iku mau az-zuhru ya atau apa jenenge rupane az-zuhru siji zuhur. Wa waqtu halan utawi waktune zuhur idza zalat nalikane lingser. Ya, lingser utawa napa jenenge berpindah dari tengah pas menuju ke arah barat niku ngoten. Nanti iku waktune zuhur kaya ngono. Asyamsu apa srengenge ila masiri zilli kulli syai'in mislahu ghaira atau ghairi zilli al-istiwa. Ya, ghaira dzillil istiwa. Saliyane dzillil ghaira saya. Wa waqtu lan waktune salat zuhur idza zalat nalikane lengser asyamsu apa matahari ila masiri zilli kulli syai'in maring napa nggon dadine bayangan saben-saben perkara mislahu padane perkara niku wau ghaira dzillil istiwa saliyane bayangan istiwa. Jadi yang pertama niku sholat zuhur ya. Sholat zuhur nggih. Waktune sholat zuhur itu kapan? Ketika matahari ngene. Jadi matahari niki kan nggih terbitnya dari timur apa barat? Timur apa barat? Pengen barat ah, wong kiamat. Terbitnya kan saka timur nggih, saka timur munggah sampai di tengah pas. Nggih. Sampai di tengah pas terus mulai geser ke arah barat. Ya. Lah engko iku nek carane piye? Ya carane nggih waktu zuhur iku nek wis
neng tengah pas terus wis geser ning arah barat. Ya. Niku napa jenenge niku waktu salat zuhur wis mulai geser sithik ya iku pergeseran kayak ngono kan sepersekian detik ya. Ya niku wis masuk waktu salat zuhur. Lah iku kok nak dinge dadi setiap ngene ya. Engkono namanya zilul istiwa. Zilul istiwa itu bayangane istiwa. Jadi pas matahari ning tengah pas, nggih. Pas matahari ning tengah pas iku biasanya barang kan niku isih ana bayangane. Ya, pas ning tengah pas iku bayang isih ana bayangane. Nah, pas ning tengah pas iki durung masuk waktu zuhur, tapi mulai geser, dek. Ya, mulai ke arah apa jenenge ke arah barat niki, maka niki mulai apa masuk waktu salat zuhur. Ya. Terus ila ya iki waktune iku mau. Terus mulai geser ke arah barat. Lah iku mau namanya zilul istiwa. Ya sing ning tengah-tengah pas niku nggih, pas wae ning tengah-tengah pas niku ana isi ana bayangane niku namanya zilul istiwa. Lah batas akhirnya sampai kapan? Batas akhirnya waktu zuhur itu sampai masiru kulli syai'in mislahu ghaira zillil istiwa. Ya, ghaira zillil istiwa. Ya. Waktune iku sampai kapan? Sampai ketika niki mulai engko rada mudhun nggih. Rada mudhun. Nah, terus ning arah barat niki setelah niku iki duwe napa jenenge? Barang niki kan duwe bayangan, nggih mboten? Duwe bayangan. Lah bayangane misal kok barangnya niku kok 1 meter misalkan 1 meter, maka bayangane iku 1 meter plus ana pluse. Plus apa zilul istiwa mau? Misal zilul istiwa kok 2 cm, berarti ya 1 meter plus 2 cm. Paham? Paham mboten? Jadi kudu diperhitungkan zilul istiwa tadi pas wayah pertengahan pas iku mau kira-kira iki berapa senti ya bayangane iku mau atau nak dhuwure pol berapa meter misalkan. Ya. Lah engko nek mulai geser nggih. Mulai apa namanya mulai podo bayangane iki podo bayangane barangnya nggih. Plus zilul istiwa tadi maka wis masuk iku wis entek waktu zuhur dan otomatis masuk ning waktu salat asar. Paham? Paham mboten? Nah, iki nak saiki nggih, sakniki wis penak garek delok jam ya. Ando biyen ya bahkan ning masjid-masjid sebagian masjid ning Kudus niku sing masjid-masjid lawas iku masih ada kayak napa iku alate niku dadi untuk ngecek iki zuhur iki asar ya. Iku ana. Wal asru lan nomor 2 nggih salat asar. Wa waktu halan utawi waktune salat asar min ba'di waqti zuhri sak ba'dane waktu zuhur nggih. Sak ba'dane entek waktu zuhur mau pila maghribi syamsi maring terbename matahari nggih, maring terbename matahari. Ya. Wal maghribu lan maghrib. Nggih. Wal maghribu lan maghrib waktu halan utawi waktune maghrib min ba'di maghribi bisyamsi saking sakbadane napa terbename matahari. Iki terbenam iki ya terbenam napa terbenam kuabe nggih. Saya semester 1 ikuti mulai pertengahan. Kalau yang lain kan kita saja barangkali saya serahkan lagi kepada Mbak Fir'aun. Iki ngapunten aku ambekan kuliah bareng diundang. Atas diskusinya luar biasa sekali. Mudah-mudahan apa yang Baleneh fokus insyaallah. Jadi waktune niki nggih, waktune ndi mau waktu mau
asar mau nggih, asar sampai terbenamnya matahari. Maksudnya terbenam ya terbenam kabeh niku nggih. Terbenam kabeh terus masuk neng waktu maghrib ya. Jadi ikan matahari kan bunder ya, matahari bunder. Jadi nek pemene isih sithik, isih separo misalkan, iki masih masuk waktu asar ya. Tapi nek wis bles kabeh, iki baru masuk waktu maghrib. Ya, paham waktu asar wis entek baru masuk neng waktu maghrib. Waktu halan utawi waktune salat maghrib mim ba'di maghribis syamsi saking sakbadane napa terbename matahari la maghribis syafaqil ahmari maring ya terbename maring ilange mega abang ya maring terbename maring ilange mega abang ya dadi maghrib niku waktune cuman sithik tok nggih waktune cuman sithik. Itu sampai hilangnya mega merah. Sudah selesai. Mbak jam ngaji kuliah. Wan, balik nih, fokus. Jadi waktunya sholat maghrib itu kapan? Min ba'di maghribis syamsi. Jadi mulainya terbenamnya matahari kabeh niku wau sampai hilangnya mega merah. Nggih, hilangnya mega merah. Niku. Iku yang napa jenenge iki qaul qadimnya Imam Syafi'i yang diiktimat sama ulama-ulama setelahnya. Jadi iki termasuk nggih. Iki dalam fikih itu ada permasalahan-permasalahan nggih. Kita kaidahnya gitu. Dalam fikih itu fikih Syafi'i kalau ada perbedaan antara qaul qadimnya Imam Syafi'i dengan qaul jadidnya Imam Syafi'i. Qaul qadim itu qaul lama ya. Terus bariku qaul jadid nggih, qaul barunya Imam Syafi'i, maka yang didahulukan adalah qaul jadid, yang baru didahulukan. Ya kecuali beberapa masalah, nah itu yang didahulukan adalah qaul qadim, termasuk masalah ini. Ya waktunya sholat maghrib. Ya waktunya sholat maghrib itu qaul jadidnya, tapi ini tidak dipakai, yang dipakai qaul qadimnya. Qaul jadidnya itu bagaimana? Qaul jadidnya itu sing sekiranya bisa cukup untuk bersuci, cukup untuk menutup aurat, terus untuk sholat 5 rakaat atau pinten kayak gitu, nggih. Terus cukup untuk ini, cuman adzan qomat ya, adzan qomat termasuk adzan qomat. Jadi nek dipraktekno iku cuman sediluk tok. Paling berapa menit? Paling mungkin 15 menit atau mentok ya 20 menit, 30 menit kalau dipraktekkan. Nah, itu qaul jadid yang tidak dipakai ya. Yang dipakai adalah qaul qadimnya Imam Syafi'i. Nah, kita makanya pakai ini aja. Wal isya'ulan salat isya wa waktu halan utawi waktune salat isya min ba'di waqtil maghribi saking sakbadane waktu maghrib nggih ila tulu'il fajri shadiqi ila tulu'il fajri maring terbite fajar as-shadiqi kang shadiq, fajar sing temenanan. Jadi isya niku waktune mulai kapan? Mulai nggih tadi terbenamnya mega merah iku maghrib habis terus otomatis ning isya sampai kapan? Sampai terbitnya fajar shadiq. Nggih, sampai napa terbitnya fajar shadiq. Nah, fajar shadiq itu nanti fajar itu ada dua, fajar shadiq sama fajar kadzib. Fajar kadzib itu cahayanya enggak puasa. Itu tinggi ku. Enggak puasa. Aman enggak puasa? Ya. Jadi fajar sadurunge itu fajar kadzib sih. Fajar kadzib itu gimana? Fajar kadzib itu nanti ada cahayanya tapi bariku engko padem lagi. Nggih. Ya, sifatnya iku munggah. Iki apa? Munggah iku vertikal apa horizontal iku?
Jadi rada munggah ngene iki. Terus setelah itu nanti padam lagi. Peteng meneh. Lah anak fajar shadiq iki rada ngeten miring napa sing ne. Iki engko terus baru ku tambahi padang. Padang. Iku kayak ngoten. Ya. Nah, iku jenenge apa fajar? Fajar shadiq. Ya. Iku pinarakno saya. Pinarakno ngarep. Mas Muda. Pinarak ngarep saya. Tak ngasih sesuatu. Terus engko langsung padang ya, terus sampai terbitnya matahari ya, iku padang terus wis tambah padang. Wasubhu lan salat subuh nggih, wasubhu lan salat subuh niki ya salat subuh sing nomor 5 salat subuh. Wa waqtu halan utawi waktune salat subuh min ba'di waqtil isya'i niku sak badane waktu isya nggih. Yaitu apa tadi fajar shadiq ila tulu isyamsi maring terbite matahari nggih. Maring terbite matahari. Niku. Fatajibu mongko wajib hadhil furudu apa pira-pira iki pira-pira kewajiban fi auqatiha ing dalem pira-pira wektune salat niku wau ala kulli muslimin ing ngatasé saben-saben wong muslim balighin kang baligh akilen kang berakal tahirin kang suci. Ya, dadi kabeh wong ya sing kabeh wong muslim ya. Muslim ini begitu pula untuk orang yang murtad, naudzubillah, asal tahu Islam kok murtad ya. Jadi bukan kafir asli, wis tahu Islam murtad, maka dia tetap wajib nglakoni salat. Jadi kewajiban salat masih ada di pundaknya ini. Kok besok masuk Islam meneh, makanya wajib ngodoi kabeh sing ditinggalno ketika murtad iku. Nah, setiap orang muslim ya, orang baligh ya, setiap muslim baligh berakal terus suci ya, suci dari haid, suci dari nifas, iku hukume harus melakukan napa salat 5 waktu tadi sesuai dengan waktune, dalam waktune ya, ndak boleh ngakhirno sampai keluar dari waktunya, tidak boleh ya. Fayahrumu iki ana waktune ya, ana batas waktune, gak oleh ngakhirno, gak oleh dhisikno ya. Ya, fayahrumu mongko haram takdimuha apa dhisikaken salat ala waqtiha ing atase wektune salat. Wa ta'khiruha lan ngakhirno salat anhu saking wektune salat li ghairi uzrin krana tanpa uzur. Ya, nanti gak oleh ya, pokoknya wektune sesuai dengan niku wis pokoke. Ya. Ora oleh dhisikno, ora oleh ngerekno tanpa ada uzur. Nggih, tanpa ada uzur. Fa in tar amaniun niki kula napa wingi sing tanglet Bu Vita lupa iku. Wis mangke mawon mangke. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.